Saderengipun kathah-kathah kula matur sembah nuwun kagem Bapak Komite Pak sinten wau kula kok kesupen mandaran Pak Rajimin. Pak Rajimin ugi Bapak Kepala Sekolah Bapak Agus Winarno. Agus Winarno. Nggih. Ugi matur sembah nuwun kagem Pak Lurah Teras. Nggih. Piyayine sing pundi menika Pak Santoso. Nggih. Halo Pak Santoso. Pak Lurah napa tasih lenggah menika? Soale niku niki ngeten napa mengenai urip lan mati kula selama seminggu niku mengke kalih Pak Santoso menika biyong canggih. Lah kok saged? Lah kula sing ngubungi mriku nak mboten mengke goleki mandir geseh mandir. Ampun kuwatos, ampun kuwatos. Alhamdulillah. Panitia sangat bertanggung jawab. Tanggung jawab. Jan tenan. Kula mriki nggih mboten izin Mak Canggih. Nggih. Menika beto